bersih bersih gengs resik resik ketemu mana karo aku sopo ya oh firman official hehe hei renen dulu bonsaiku ku se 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 tunggu se karena intro anjir Jay, Jay, si apa lagi oh, sedulur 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 ya kabar ya kabar to toh ngapik lah kudu nih semoga ya rezek lancar kabeh dosa yang penting iki ora kelalen ora lali jangan lupa iki arep bersih-bersih gengs resik-resik Ini enak. Sukete barangnya opo iki? pertumbuhan piye? Njimuk sari-sari nutrisine piye? Tangani suket wih. kita semprot. Kok iki ge semprot. man Di komen-komen. kurang piye? Wingi iki tambah lur. Iki ganjelan paku nih. Waduh ngeblur. Wih. Nah, iki paku iki. Tak paku, lah, tak sisip tak tempel ra kena-kenek tak paku ae, Ben apik. Ben nempel sempurna lek dipaku. Kok kan kambiume nutup, nutup pakune. Oke. Okay. Oh iya, urung kenal ne. Jenengmu sapa le? le? Oh, iki jenenge lo Ni iki paling kok gambur ini. Cedakan ora ya? Iki, iki. Engko tak liok-liok iki engko, guys. Ngene paling, guys. Asik, guys. Nah, to iki Nah, guang. Nah, ngene. Pi, pi ini ini mau arep tak gawe gini guys kedua gini guys api pura like api di komen like ora di like ngono oh, ngono to seduluran nih. kanca ini kemarin juga tak pres tuh masih ada sisa gergaji Enggak tak bersihin lagi pakai peso ben salah apik ape lek like api -an mesti alek. Nah, iki ge Alhamdulillah ya subur. Beruasnya udah mulai panjang-panjang lagi. Ini, ini tak kawat. Paling kok ya potong kene. Ben Lah rapi ya potong kene. Dirusak sisan. Ya you ta know guys. Yang penting Seduluran kabeh sehat. Aja patah semangat bonsai. Oh bonsai kok ora payu to bonsai mu elek loh. sing unik-unik kana -unik tawarno karo kanca-kancane, belajar karo trenere ngono. Pehne kancane duwe bonsai apik, milih bonsai ku kuwi aku yang ngono Rasa patah semangat sing penting bahane gelem belajare. E. Ko ya dewe dhewe. Carane Aku mbiyen ya ngono. Bersa iring jalannya waktu. Ya iso dewe nggae akar muter ngene nge tangan kesiji, iki ranting keloro tinggal nunggu gedene iki tangan tangan keloro iki tangan siji ya tangan siji tangan loro tangan loro nih iki tapi wagu sek masih jelek engko tak ge kene iki titik ting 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 keloro neh seset wah nek dadi engko ya payu larang kok aling tapi ora ngarani larang ora Ini kemarin baru tak kawat juga. Ya Udah masuk, guys, kawat ya. Duh, kok ngeblur-ngeblur ngene -ngeblur piye Nah, ngeblur sak iki rapopo. Nah, iki masuk paling koyo copot sisan. Tasah kesuwen. Piye ben apike? yo dibantu kawat dan eneng arah rai dan arab sempurnanan yo lurus tegak lurus ngono gak ja, beo aku aku tanggengin ini nah, ah kawat lagi yo cek fungsi ya kayak kawat kene apa pun lo kawat ya pungku eh saya kira oke saya Aku randuwe kameramen, guys. Kadine yo midiu dhewe. Wong iki yo ya usaha. yang penting rezekine lancar, sehat selalu ya toh. Nah, iki tak kawat. Nah, tak kawate karo midio. Dhe ngarahne we. wae. Nah, wis. Oke, sedulur. Bonsai lowane, eh bonsai. Bahan lowane wis ndise. Aku arep ngopi. Oke, okay, sedulur, lek seneng karo videoku, lek suka karo videoku, tolong di like, di subscribe ya toh. Dukung dulure kancane iki ojo setengah-setengah mendukung kancane, mendukung temennya itu jangan setengah-setengah. Sing -setengah. penting sehat selalu. Oke, okay, sedulur. Suun ya wis videoku semoga dilancarkan rezekinya sehat selalu murah rezekinya amin oke wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bye bye sedulur